bawa caping gunung saking Mbak Lintang nggih Mbak nggih. Nggih. Monggo di nganu ngagemik Mbak, ampun mboten ngagemik, mboten krungu niki mengke. Nggih. Saderengipun selamat malam Mas. Selamat malam juga Mbak Lintang. Mbak Lintang napa Dik? Dik mawon nggih. Dik. Lah biasane piye to ning WA ngono kaya Dik to Mas. Oh, Dik ya. Biasane ya ngono kae. Kowe ora ngerti wae. Lho bapak. Sapa momone ayah bunda njaluk kon ngampleng gundule mau. Bapake weruh lho Mas. Nek biasane nimbali sayang ngono ya Pak ya. Wah iya no, sekarang ya ngerti dhewe. Iya Pak. Digoleke nganu, apa proyektor, apa jenenge kae? Sing nggo pembesar gambar kae lho. Apa Mas? Apa jenenge? Petromax apa? Sing kae lho kotak kok disorotke terus metu gambare gede banget. Nah, ngono kae tak sambungke HP ku tak delokke le nganu panggil-panggilan iki ngopo. Padiake. Iya. Monggo bawa caping gunung nggih, Mbak? Nggih. Nggih. Ayo ya Dik, odeng Dik lali Dik. Dik. Heeh. Penak Dik lho Mas. Penak Dik, heeh. Jan penak tenan heeh. Ora guyu tak? Ora. Monggo Mbak. Monggo Dik, heeh kleru meneh aku. Wis bayangke. Bila saben bengi po? Iya. Oh, larak. Saben bengi. Saben bengi. Nyawang aku apa nyawang sapa? Nyang Mas Gading to, Mas. Nggih. Jenggleng ngono kuwi engko nek ana sing ndok kira-kira ndomblong ngono. Ngati-ati lho niki. Ngati-ati. Kula pun ditutup tawon ping 3 lho niki. Ora apa-apa mak berkah kuwi. Heeh. Yang mana yang ditutup, Mas? Ada di wah banyak pokoknya ini. Ada 3 itu ada di iki Piye to jane? Empun nganu nggih. Jajare nggih, Dik. Digantos. Iya. Oh nggih. Omong karo Melih napa gesere? Manut jenengan pripun? Apun marem dereng. Walah ya kono cek kurang lek ngene iki, Mas. Lah iya lah. Ya nek gur ping 2 ki ya. Kudune ping pira, Mas? Tergantung kuwi. Tergantung ngono kuwi. Heeh. Dereng tak jengglengke kok sekedap. Iya. Pripun? Kok mboten ket wau-wau. Ah ya ngono. Ngono kuwi ya nganggo wektu. Alon-alon ya, Mas. Halus pelan-pelan nek kaya ngono kuwi ndak. Pelan. Karo dirasake. Nggih. Iya. Nggih niki pripun? Nggih. Digeser mawon, saniki digeser sinten niku? Mula sing senengane rasan-rasan ki ya iki.
Lah ya mau kok ya ngejaki rasan-rasan ae lho. Senengane kok rasan-rasan iki sing dirasani iki apa to jane iki? Sing dirasani aku jane iki krungu ya mung kira ora krungu wae nang kene iki. Nek mayang ki ya fokus mayang wae. Ora rasa kok dirungokke. Lah wong krungu kok. Ayo arek ngopo? Mulane nek nyinden ki nyinden wae rasa rasan-rasan. Tak walik to. Lah penake rasan-rasan ki. Kan aku wis ngomong mbok tak melu mulane kuwi aku oleh melu apa ora. Lah mbok mau dene. Mbok kono sing dene. Ra ono nggone ning. Ih jembar ngene kok. Wis rong. Wis. Nggih kula nggih Dik lho. Oh ya ada Dik. Dik sapa? Dik iye. Ayo, Mbak. Wis urung. Kula pisan mawon nggih pun tuwa soale, nggih. Mau jare Dik. Rasido. Ya. Geser. Iki yo kancane rasan-rasan wingan iki. Ya ora apa-apa. Disambi rasan-rasan marake ngopo ya? Ora ngantuk. Apa? Lho, jare ben suwe. Apane sing ben suwe iki? Rasan-rasan ben ra krasa nek suwe ngono lho, Mas. Oh, larak ngono. Monggo. Ndak aku celak omong sing aneh-aneh kok. Panas. Ngeyup. Oh, alah nggih. Niku lho Mas, sing Enten wingking napa? mboten ketinggal. Oh, nggih napa? Ingkang wonten inggil nyun pangapunten napa? Mandhap kajenge sedaya. Wis danten saged ketingal. Nggih, saged mirsani. Nggih. Engko ya gone cemedhut. Ya ora Pak monggo kowe sing ngiringi sapa? Ayo wis. Jemblung ngono kae malah apik banget pisan. Iki nganggo parian lho, Nduk. Parian. Ha, anu kudu nek parian iki wajib. Seko nek parian tak walik, seko sing pojok dhewe kae seko. Seko apa jenenge fosile warga laras. Fosile. Seko pojok dhewe. Mbah. Mbah De. Piye? Parian nggih? Ya. Nggih. Aku nek wis diwangsuli njuk wedi aku ki sok-sok iki. Merinding aku. Iki parian apa, Mbak? Dereng to? Ampun to. Oh, iya. Lah kepiye to ki? Ya. Ora krasa apa kepiye? Hah? Ora krasa ya. Karang ora rasan-rasan mau kok ya. Ora. Nek kaya aku wis ora krasa apa-apa le. Nggih, maaf. Ayo. Ilah iki kok malah meneng bae iki kepiye to ki? Sikik mikir, Jang. Apa ngono apa to apa ngono lho. Tuku bayem Heeh, tuku bayem. kok mampir pasar Depok. Oh, ah. Ana ya an ya.
Terus Dusun Karangasem ngundang dalang pekok. Ben mau yon. apik apa nek ngono kuwi? Apik apa? Apik. Apik apa nek kaya ngono kuwi? Apik. Medonnya gelut yo. Wani po. Wani bae. Wah, remet. Wah glundungke. Mau sak leyatot. Lah nek ngadeg jejer iki mung sawetengku dhewe iki Je. Lah ya dadi pas to sirahku. Heh? Iso jegluk nggonanmu. Ben mau ngatos kok karo aku. Ya wis, heeh. Jajare sapa ya kowe? Karepmu. Iki umpama aku saka kene mlumpat rono ki oleh ra to? Mlumpat tak gludhuke gludung medhun ngono kuwi trebok. Sia-sia aku arep nang bengi iki arep sia-sia aku. Sapa jejer iki? Gesere sinten niku? Wah, Bu Wahyu nggih. Iki garwane nonton rawani. Adol apem. Apem? Apeme rada ana sing rada gosong apa ora? Oh, boys. Boys. Boys? Ana apem kok boys? Maksudnya api ngoten lho, nama semringah, semringah. Apa mau boys iki lho? Saya. Apa me apik ngono to? Nggih. Ning ra payu-payu. Lha adol ki nek ndi ora payu-payu ki. Pun mboten kathah sik seneng apem. Mugi warga Karangasem tansah slamet rahayu. Amin. Jajare lagi mae, ayo mae. Kae kok mesam-mesem. Sapa sing mesam-mesem? Kuwi dalange. Sing biasa, Dalange. Aku apa? Ora ki. Mosok. Kowe ora percaya apa? Ra Ya wis padha ngene yo. karo guyang-guyu. Heeh. Mugi dusun Karangasem tambah maju. Amin. Gesere lagi. Iki mbok-mbokane warga laras iki. Nek sing pojok ke mau fosile. Nek sing iki mbok-mbokane. Iya. Mongko luwih tuwa Mbak Neti karo Mbak Wahyu lho timbang aku. Ora apa-apa. Lah kok iso? Eh? Kok iso? Ora apa-apa wis ora usah. To ora wangsulan to. Arep wangsulan ki wonge mayang dhewe je saiki iki. Aku ki ning kene 6 dhewe ya. 6 dhewe. Hok apa? Heeh. Wah. Umur pira? Umure? 17 tahun. 17 tahun. Ya ampun, jebul isih enom to? Heeh, ya karo Lintang Kairo we enom aku. Wah. Hok apa? Heeh. Wih, lah kok lagi ngerti to aku. Aku Ayu Kairo. Percaya ra? Ya iso percaya. Ayu Kero. Percaya. Percaya ya kudu percaya ya. Iya. Percaya. Sito kan mari angere. Sito. Ya. Mangan brem. Ngopo Mbak Mas? Neng Bambang Lipuro. Kadoan Mas. Kadoan? Iya. Mangan brem. Heeh. Nyes rasane. Nyes. Yen Karangasem. Ayem tentrem wargane. Amin. Sampun nggih. Nggih sampun. Matur nuwun. Sami-sami. Nyuwun sangu. Mboten enten. Pelit. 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 Sangu.
Ora ono ya aku ora nggawa e. Sangku kuwi kari 4.000 e. Mosok disangoni 100.000 mbokku. Tak nggo kuliah tak entekke. Mumet aku njokan saiki. Jajare lagi. Wah nek iki bahaya, balang wilah saron ora. Kok saged? Ora. Parian mawon nggih. Nggih, parian mawon nggih. Mbakoku Nah, mlempem. Mbakune mlempem. Mlempem, Mas. Wah, aku seneng sing rada mlempem-mlempem kaya ngono kuwi. Terus apa mbakune mlempem? Mergo kudanan. Kudanan. Mlempem mergo kudanan. Yo njuk ra payu. Ya, terus Kagem warga Karangasem. heeh. Mugi tambah kesehatan. Amin. Nggih yo sing sok rasan-rasan iki kudu dites iki ngene iki. Ping 3. Kok ping 3? Ora. Pisan wae ora apa-apa. Pisan. Yuk. Sik lah. Aduh padha Mbak Endah ya. Nah, wis ngono iki. Apane sing padha? Mbakune mau lho padha. Ya beda ah. Oh. Apa beda apa? Ya Temanggung karo Yojo beda apa? Ya aku ora ngerti kok. Sopo kae? Ayo Mbak Orisa. Waduh, kok mlempem. Waduh kok mlempem. Apane? Kuwi krupuke. Oh, kuwi krupuke. Mugi warga Karangasem sehat-sehat awake. Amin. Amin. Padha karo kesehatane mau kae jane mingane. Jajare meneh iki. Sok rasing nek rasan-rasan iki saben dina kok rasan-rasan iki. Kaya ora entek topike iki kaya ora ono enteke iki lho. Ora. Parian ya? Iya no. Apa kon salto? Ana sing lonjong. Oi. Apaan tuh? Kuning warnane. Nek kuning iki ya aku sok nemoni ning kali iki sok nemoni. Iki lho. Oh, larang. Apa gedang? Gedang. Warga Karangasem Ponjong. Mugi bagya mulya ayem tentrem gemah ripah lancar rezekine. Amin. Komplit nek iki, Nduk. Iya, Mak. Mengko sing gari dhewe iki sing ora kebagian. Lah, iki Dik Lintang iki pintene ora jamak kok. Iya, kudune iso. Iso padake. Ora kaya aku mbiyen sekolah bolos wae. Nek njaluk sangu semangat. Pamit mangkat sekolah menggoke warung. Nek ora menggok kose kancane terus turu. Iya, saiki lak ora kaya ngono. Saiki meh luwih parah malahan ketoke malah. Iya, aja, Mak. Ora. Monggo, Dik. Niki kula nggih, Mas. Nggih, macam sinten melih. Mau kok. Nggih, mosok sing ngempul, lek mboten mungkin. Merem-merem. Merem-merem? Heeh. Ngopo kuwi? Turu, Mas. Oh, lah iya. Karo dikeloni. Wait. Sing ngeloni napa, Pak? Keloni guling, Mas. Dikeloni kok dikeloni ro guling medeni banget. Gulinge sambekan. Warga Karangasem. Mugi kathah rezeki.
Amin. Amin. Nggih. Nggih, sampun. Diteruskan lagi nganune bawane mau tekan ngendi ya mau ya? Tekan mriki. Oh, nggih. Diteruskan, kowe medeni rotokan. Wong maca ayu-ayu ini kok meni medeni lho. Lah ketok iki ya medeni ngono lho. Ya ora. Ya, ayo. Panas sudan aleng-aleng caping gunung. Sing kene lho sing sisih tengen ki luwih dhisik sing kono keri kabeh sik rumahku. Baleni pisan meneh. Nggon miso wacaping gunung kuwi mau. Diulangi 1 2 3 4 yuk. Miso wacaping gunung. Nah, ini enggak justice. Iya. Yuk. Gesernya lagi. Oh iki mbok-mbokane iki. Ayo. Nanti. Wih lah. Bawa kok arep nanti. Hah, bawa nanti? Ilah, pitek iki? Iki pitek iki? Lah bawa nanti. Lah mbuh, aku ya ora ngerti. Lah kepiye ta? Kok nembang? Heeh. Oh iya. Sing nyekar Mbak Lintang Kairo sekalian jumeneng. Nggih, Mbak Lintang nggih, Dik. Nggih, Mas Gading. Nggih, Pak Dik, Mbak. Pak niki, Pak. Mboten Mbak Melih, Dik niki, Pak. Nggih. Nggih. Aja lali lah no, Mas. Ah, mboten kula niku. Karang nyok ketonto. Sugeng dalu pindho lah. Sugeng dalu. Nggih, pripun Dek niki iramane warga laras iki Jan pu enak Mas. Jos tenan, mantep. Edapi buanter tenan. Mas, jan cemempeng ning kuping. Cemempeng ki apa, Jal? Apa ya Mas, kalau di Jawa Timur itu cumpleng ngano, apa ya Mas? Penak. Kepenak. Iya. Wah, kuwi romone seneng sing banter-banter berarti. Banter. Heeh. Nggih. Sampai ora nututi Mas. Wah, nggih. Gimana Mas Gading Pripun? kabarnya? Alhamdulillah menawi kula menika. Tadi belum salaman. Salaman Mas. dulu Aku nggih. Tadi Salaman. dari Kediri gimana Mas Gading Nggih. kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Iki orang rusuh. Lah iya iki jane nek apa to Mas sandinge iki? Wis rapopo nek kene Bede? Ora penak Mas. Oh, toh. Aku kan kangen dari sana Dari Jawa. sono sampai ke sini Iya, kan. dari Jawa Tengah loh Mas. Ora pelayon ning iki weh. Ora pelayon iki pitek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa ketemu lagi sama Nggih, Mas bisa Gading. ketemu lagi. Waduh dikruyuk tawon aku jokan. Tuh. Karang sing legi-legi nang kene terus tawone do moro. Manis ngono lho. Makanya aja manis-manis. Wis aku ki nek karang ket lahir ki wis biyen kruyuk semut aku ki lahir ki. Jano, aku yang gumen oh Mas. Kan. Piantun bagus kados jenengan. Asma Kinaria Joko Mas Copo, Gading. heeh. Bagus Berarti sekali loh namanya Mas Gading kalau Sopo? diartikan. Gading Pawukir. Gading Pawukir. Artine Artinya. ki wong pinter gini. Sing iso wong pinter. Alah. Ayo, Koyo ayo. loro ae. Ayo. Gading. Ga. Pasti ganteng. Jangan kandiani kok. Ganteng. Dua. Heeh. Apa jenengan? Kok lali tuh jenenge Gading. Gading. Ding. Ding itu dingin. Dingin. Mas Gading kan dingin kalau di chat nggak mau bales. Iya. Duh gletak aku gur sing kalau tiba lho aku ki karang yo. Dingin. dingin. Gading. Iya toh, tenan Iya, toh, Mas. heeh. Sampean ki lek tak chat Mas Gading balesnya iso pirang-pirang jam ngono. Weh, ora main pirang-pirang jam biasane. Pirang-pirang dino. Kalau aku lah nyapa. Ora tau buka WA soalnya. Oh, berarti ben dibales cepet ya apa sih tak VC wae ya. Di Mas? langsung di VC langsung tak bales langsung tak angkat ngene iki langsungan. Gading. Ding, pa. Pandai dan cerdas orangnya. Oh, tak kira pa ki pahit ngono kuwi. Pahit. Apa toh manis loh Mas. Nggih, kae sing nyaron pahit. Wu itu bulan. Bulan, bulan. Memandangmu seperti memandang bulan yang sangat indah di pada malam hari ini Mas Gading. Aduh ya ampun. Aja semaput Mas. Aja semaput to.
Aku arep semaput ning Rasida. Ora sah iri dengki tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Kir. Kan tadi wu sudah. Wu mau apa kir. bulan? Heeh, Wu ki bulan. Bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jen. Ya tak balekke to. Iya. Langsung jedul mau ning ngene iki tanpa Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya Mas ya. Buktine loh. Umpama kapelan ngene iki kapel padahal ireng. kita tadi enggak janjian ya Mas. Enggak bajunya. janjian. Cocok ya. Cocok ki lho le kamera cerak banget ki lho. Ngopo? Kamu video kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki Mas. Heeh. Men zamane isih Facebook. Nek foto ngene iki lho. Ngono kae. Terus apa mau kir? Kir ini. Kir. Kir. Kira-kira Kira-kira. Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh. Tak jabutke akekku. Ora apa-apa nggo akek ya ora masalah kok. Enggak Mas, kira-kira kapan kita bisa bertemu lagi di job-job selanjutnya ngono lho Mas. Oh, masih ada di tanggal. Tapi lek mau kayak mau ya ora apa-apa Mas. Iki lho akekku kuwi iki anyar lho iki. Wah baru itu? Oh baru nih. Ah bagus sekali. Le nyilih tapi. Nyilih kok dipamerke. Ora apa-apa, men kita gleleng to. Heeh. Bagus toh Mas? Bagus. Ya. Gading Pawukir. Gading Pawukir. C. Hah? C. Seno Saputra. C. Lek kuwi mau aku wis nganu ya Mas. Wis Wis ora apa? mikir ki jane Mas. Ya harusnya tuh Mas Gading ganti yang anu aku, yang mengartikan namaku. Oke. Lintang Kairo. Li. Lah jenenge iki terus piye, Joan? Lin. Lin. Oh, ding lali ya. Jano, li ki apa Mas? Iya, Lin. Lin. Lin ki Kok Lin? apa ya Lin? Apa Mas? Lin. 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 Lin iso para? Lincak udu. Lindu kebanter. Lincah. Lincah ki obah wae pokoke. Terus lin ki apa ya kira-kira ya? Ya itu tadi lincah. Iya, lincah. Heeh, terus Lintang. Tang ki Apa? Tang ki lah kancane catut kae. Kuwi tang sing gawe ngano pedah motor ki lho Mas. Stang ya jenenge. Beda. Heeh. Tang apa ya kira-kira tang ya? Tang ki Apa? Tang ki tangannya halus sekali. Wah, masa coba sini tangannya. Iya, oh iki lho. Halo, piye to? Do pengen to. Ada nih kok. Eling mati aku lintang. K. Kai. Kai iki apa ya? Angel banget nek kai iki. K. Apakah Mas Gading? Kangen sekali. Aduh, ya ampun kok kangen bareng. Oh, ora. Kudune aku ora semaput. Terus apa bar iki? Kairo. Ro wae ya. Iya. Romantis sekali. Wah, Jan. Nah, aku ya ada Mas ya. Ngene kok. Terus apa meneh? Sudah. Wis to entek ya. Lah mbok tambahi apa, Mas? Apa ya arep tambahi Pak Wukir? Iya, no. Ternyata dadi Jawa banget meneh. Lintang Kairo. Pak Wukir ngono. Lintang Pak Wukir. Apik ya nak ya. Apik Mas Jan sampai kaya fotone dhewe diedit ning ndi Wah. kuwi. Dadi Lah kok wah kepiye to aku iki wis
dibangunke patung tekan New York barang lho. New York ono, terus Taiwan ono. Yang kita joget-joget itu pakai baju Dayak itu. Terus ono neng Jepang barang ono pisan. Wah, Borobudur. Ijen, Ya itu antusias buat fans-fansnya kita Mas Gading. Didoakan ya Mas Gading. Amin. Semoga fans dari Lintang Pawukir dan dari fansnya Mas Gading juga, fans Warga Laras semuanya. Semoga sehat selalu, dimudahkan rezekinya, lancar juga rezekinya, sehat selalu, sukses selalu ke depannya, dan tetap mendukung kita ya Mas ya. Yang pasti itu Mas Gading. Yang pasti itu. Ya. Ya, terus sekarang mau ngapain ini? Lah mau ngapain apa kita dolan aja ini yo? Yo. Ayo. Sopo sing arep genteni aku nyong? Tak medun. Dolan aku taan. Ya alhamdulillah Mas ini juga mboten lupa hari ini soan datang Karangasem. Karangasem. Dusun nep desa ngene iki. Desa Karangasem nggih. Ponjong Gunung Kidul. Ponjong Gunung Kidul alhamdulillah. Semua warga melumpuk mriki lho Mas. Melumpuk. Kebek kali apa jenenge kebek apa lapangane. Kebak tekan buri kae. Oke. Kae buri dhewe kae. Kebek Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan rame tenan gayeng tenan malam ini ya. Mereti dusun Mas Sanes. Nggih. Bukan. Ulang tahun. Ulang tahun. Itu beda toh Mas sama. Beda. Oh beda. Beda. Kalau yang sama? Kalau yang sama itu masa depan kita. Jangan Iso aku. Hah? Sing marahi sapa? Kuwi sik sirahe slewah kuwi. Nggih. Pokoknya didoakan yang terbaik buat semua warga Karangasem. Semoga sehat selalu nggih Bapak, pinaringan panjang yuswa sing duwe utang gendang lunas utange. Sing dereng gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Ingkang sampun sepuh-sepuh enggal-enggal minggah kaji nggih Bapak Ibu. Amin amin. Pokok barokah. Sapa mau arepe muni nganu mau? Ayo. Arep muni apa mau? Mbok mau krungu apa muni apa ngono lho Mas? Apa? Sing wis tua-tua gendang anu. Yo, terus apa lagi? Nggih, alhamdulillah ini tadi saya juga diderekaken Mas dari grup Laras Ganindra Jatilan. Nggih. Jan iki mau 4 mobil loh Mas. 4 mobil? Iya. Alhamdulillah. Terima kasih nggih khususipun kagem Om Fatah dan semua bapak-bapak ingkang sampun nderekaken kawula matur suwun nggih Mas Bapak nggih. Jan gaya kok Mas. Hari ini kok iso ditutke aku. Nggih, sakniki terus. 4 mobil ki isine kebak apa ora? Kebak Mas. Kebak. Iya. Kira 4 mobil terus sak wong. Mboten. Nggih. Gimana Mas? Nggih minangkani pamundutan Lintang niki. Nih tadi saya moga nyawiji. Nggih. Gimana Mas Gading? Nyuwun moga nyawiji wae digantos dadi ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih. Ayang-ayang terus niki lak wau kula maca niki mboten saged to. Nggih. Mang Cobi. Niki. Bela kok kaya ngene Mas tulisannya. Wah, lah dicoba dulu ya. Coba dulu. Ya. Yuk. Sik gatel Mas. Apa nih? Kupingku. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa. Nggih, laras nggih. Nggih. Kula Pak Siswa. Sepatu. Seputra budaya. Bedoyo lho ta ya Mas. Bedoyo. Aku iso maca lho Mas. Terus bawahe. Bedoyo. Lihat. Apa ini? Ikut. Ikut. Apa ini Mas? Ucapkan. Mbak Yu dibantu toh Mas? Ucapkan lah, njaluk dibantu aku ya ora iso ki. Ikut ucapkan selamat hari ulang tahun Karangasem. Nah, kuwi. Kuwi nggon kono kuwi. Nggon kono kuwi. Seneng. Semoga. Oh, semoga. Semoga sedaya dikasih nasi.
Apa iki, Mas? Dikasih Maju. Oh, maju. Majau. Semoga semua Dikasih. Semoga sedaya dikasih maju. Maju. Bejane. Kok bejane? Beja. Semoga sing Meng. Sing. Wis mbok wis yo. Niki pokoke Pak. Nek diwaca Mas tulisane, Mas. Oh, oke. Mugi sedaya dikasih sehatan, rezeki ingkang kathah, bagya mulya. Amin. Wis pokoke kuwi doa terbaik, Mas. Nggih, niki terus minta lagu Podang Kuning kali Gubuk Asmara. Podang Kuning dan Gubuk Asmara. Nggih. Podang Kuning Gubuk Asmara wau teng HP enten sik nyuwun. Yen ing Tawang. Nggih, duet niku terus enten wau ayang-ayang wau duet ya. Oke. Juga disapa dari Bapak Budi. Bapak Heri, Pak Budi. Bapak Heri dari Bali. Tadi dapat salam Mas Gading. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Terus niki yang dipinangkani yang mana dulu Mas Gading? Ingkang Podang Kuning napa Gubuk Asmara riyen niki? Nyemanggaaken ingkang pundi? Butuh teman? Iya. Butuh teman? Iya, enggak apa-apa. Oh, butuh teman kita pilih. Mang milih, Dik. Mang pilih. Siapa ya, Mas? Sinten? Siapa Mbak Ayu, Mbak Oriza, nopo Mbak Agnes? Sinten? Mbak Oriza. Oh, nggih, Mbak Oriza. Ya. Ayo Mbak Oriza. Yuk. Gading terus loh. Nah, apa toh? Ya itu anu gini loh. Apa Mbak? Apa iki tremor? Tremor. Kono karep kono. Lo kae. Grogi loh Mbak. Ngade. Tremor grogi. Lah iya wong cedhak aku mesti bendina ngono loh Mbak. Biasane ki apa ya ora kaya ngono lho. Biasane piye? Nek jajar dhewe tangi dhek paling piye ya. Aduh, tekan lho. Lah iya toh, jane ngopo lho Mas? Deg-degan aku. Mergane apa toh? Sebab iki aku ki nek dijajari karo apa jenenge cewek cantik kaya wis jan. Anu aurane iki langsung marake bergetar jiwa raga. Iso wae ya Mas, iso wae. Marake bergetar jiwa raga dan yang lain-lain. Jano. Memang ya isih anu Dek, masih muda ki ya kaya ngono kuwi. Iya, aku juga masih muda. Oh iya, cocok. Kamu ada rasa nggak sama Gading? Iya, ada no. Apa rasanya? Strawberry. Hah? Kok blueberry toh? Iya. Juga ada rasa cinta dong, ya Thomas. Ya, ini minangkani apa Dek? Minangkani Podang Kuning napa ajeng Gubuk Asmara? Kenapa Pak? Podang Kuning nggih, nggih. Derek nggih. Langsung napa ngagem bawa? Aduh. Oh, bawa ora langsung. Nggih, bawa nih nggih, Mas. Dek Lintang riyen apa kula riyen? Dek Lintang. Dek Lintang sekno ya. Oh iya, nggih. Yang muda dulu. Nadian wujud temong peksi. Kandhane nek mung peksi ya kae iki ya. Apa? Peksi iki apa, Mak? Peksi iki tegese iki bird. Bird. Kuwi apa? Peksi iki burung. Burung. Manuk.
wae. Yuk diteruske. Gregele kok iso kaya ngono kuwi ya, Nduk ya. Iya, Mak. Isih resik ya Isih suarane. resik banget. Beda karo sing wis tuwa. Eneng kaya apa ya? Apa, Mbak? Aku sing kaya ngene wis tercemar kok ya suarane. Oh, mesti kuwi mambu-mambu. Mambu apa? Ora, kesel suarane Mas tek mene. Kok to? Aku kesel iki mambu mbakku. Oh, mbako. Ya wis ya gak diteruske yo malah tekan ngendi-ngendi mengko ka. Nggih lanjut no mosok ya meng bawa tok. Tapi saking sinten to? Saking kula Pak Siswa. Pak Siswa tadi, Mbak. Minangkane nggih Pak Siswa saking Bedoyo nggih. Bedoyo. Yuk, Dik. Yuk. Nggih, sampun dipun minangkani Pak Siswa. Nggih, matur nuwun, Mbak. Matur Lintang. Nggih, matur sumanun. Matur sumanun sangat Pak Siswa. Niku lho Mas Piantune. Beliaunya Bapak Siswa, sugeng dalu Bapak. Matur sembah nuwun, Pak. Niki tesenten melih masuk lagi niki. Oh, ada yang baru. Nggih, niki. Napa? Langsung kirim bukti transfer 10. Alhamdulillah. Nggih, saking dari Assalamualaikum kula saking penggemar Mas Gading, Mbak Lintang. Saking Bekasi badhe nyuwun tembang Lintang Asmara. Mugi-mugi Desa Karangasem semakin jaya. Amin. Amin. Saking kula Sarino Bekasi. Nggih, ingkang nyekar Mbak Lintang duet kali Mas Gading. Oh nggih, siap. Nggih, siap. Terus enten melih niki kedap. Niki titip sawer untuk Mas Gading nggih, Mas tuk tanggal itu wayangan tanggal 7. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas ajeng nyuwun langgam yaning tawangan Lintang dibawani duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo. Dipinangkani nggih Mas kangge obat sakit kula. Waduh nggih, siap dipun pinangkani. Siap. Saking Mbah Miko penggemarmu di Gunung Kidul. Wah, siap matur sembah nuwun Mbah Miko niki. Laris dan sukses selalu Mas Gading tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. Nggih, siap matur sembah nuwun. Sampun transfer 200.000. Niku tambahane niku, Mbak. Oh, nggih, alhamdulillah nggih siap. Siap. Berarti hari ini jangan melumpuk ya Mas? Melumpuk niki kathah niki jan tobat. Pamundhutane wau wonten. Kok jan tobat alhamdulillah, Ding. Nek melumpuk pikiranku sing tobat ki jan iki. Wau wonten
Moga nyawiji diganti Ayang-ayang. ayang-ayang. Terus niki Enten wau Yen ing Tawang. Terus kalih Enten Lintang Asmara. C. Oh nggih. Terus napa mulih nggih? Wow tesih enten nganu. Napa? Nyidam Sari. Nyidam Sari Mas Terus niki Gading. terserah sik nembang niki wau. Oh nggih. Niki yang dipinangkani dulu yang mana Mas Gading? Ingkang tesih slendro-slendro mawon niki tesih slendro to. Oh Sendro nggih. Nggih, senten Gubuk Asmara niki. Gubuk Asmara nggih. Ajeng nyuwun Sinten kanca mulih. Nggih, sinten malih Mas Gading? Mbak. Kok bubras to, Jan? Bala niku kangge penutupan mengke niku. Niku gong niku. Sinten rumiyin Mas Gading? Ajeng sinten nderek? Mbak Ayu, Ditunjuk ngono, Mbak Ayu nggih. nggih. Nggih mboten napa-napa Mbak Ayu nggih mboten napa. Mbak Ayu riyen mboten napa-napa. Nggih aku nek musuh karo Mbak Ayu ki jan wah tobat tenan aku. Napa Mas? Kuwi engko ngadeg ngono nyekel mek karo Sugeng Dalu. Lah wong yo kalem lho. Kan aku orangnya Lah, lemah lembut. Lah, Ayo kenapa? sini Mbak Ayu sini. Kira nggo spot. Ya nganggo monggo kanca-kanca nyuwun sepote. Kaya wong bingung. Selamat malam. Selamat malam juga Mbak. Hah? Siapa? Lintang. Mbak Lintang. Kleru. Ya Allah, aku lupa, maaf ya. Iya nggak apa-apa. Iya. Hari ini kita kalem bertemu kalem ya Mbak ya. Jangan kayak apa ini gile di bersatu gimana? Anu sebaya. Sebaya. Mosok Sebaya. toh, tapi Lah. aku cilik. Hah? Aku cilik. Ya aku karang kegeden rumangsa. Enggak apa-apa ya. Iya. Kita sebaya. Mas Gading. Nggih. Nggih, wonten dawuh, Mas. Nggih menika apa to mau Gubuk Asmara. Mas Gading iki bae lek karo wong sing kalem ya kalem ngono ku ya kalem, ngomong ya. nggih. Heeh, jan kalem. Oh, kalem kok ya, Mas ya. Nggih, kula menika kalem. Nggih. Nggih, aku wis kaya Mbak Lintang ta. Sampun, nggih. Makasih. Mak kaya wong Medeni lenjeh ngono banget. lek kalem. Nggih, wonten dawuh, Mas. Wis ganti meneh to? Mau wis Mas Gading. Lah ketoke maido ya. dawuh. Nek aku dipersis-persis ke Mbak Lintang ki kaya maido ngono lho. Ndak apa-apa Mbak Ayu. Oh, jan iki nek Ayu ki ya padha le Ayu. Cantik, Cantik. Pinter we kurang piye Ayu. Iya. Banget ta. Body kurang piye. Oh, jalo. Oh. Semok tenan ya. Ah, ta, kurang piye. Aku segere kurang piye. Wow. Seger. Segerdu. Hah, kok segerdu piye ta? Ya kan Awak iki lho seger to. Lah Ora iya. kuru banget. Ora ketok tremimih banget. Ngono lho. ya dhewe lek bersatu ki kaya bulimbo karo macange. Heeh. Heeh. Nanti aku Sugeng cantik. Dalu Mbak Ayu. Sugeng Dalu Mbak Lintang. Ya aku mbok padake kae ngono. Ra trimo. Ya ora trimo to. Sakit hati. Cantik aku. Lah masa aku ya limbo wong aku cilik. Cangik. Heeh. Lah ya iki enome iki sik rada tuwa. Oh, ngono iya. Ya kayak kon nembang apa aku, Mas? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Jih, niki walaupun kula baleni ping 3. Ya mbok menawa aku dikon liyane. Ganti ngono ya Mbak ya bek menawa ganti ngono. Pak aku kon nyekeli mike ya ora apa-apa. Mek apa? Lek mikmu. Mek. Mik, heeh. Pokon benake kerise ya ora apa-apa. Wis kena Ih, iso itu dibenake tugas dhewe. aku tahu. Ya tak wakili nek awakmu pas ora mangkat lho. Nah, itu kandhani. sama bojomu sendiri mana bojomu? Bojomu Bojonya. golek duit dhewe. Nah, ini tugasku ini yang benerin ini. Loh, nek pas awakmu ora mangkat ke aku sing benake
ngapusi. Kuwi to ora ngilang-ilangke. Nek pas jareke ora kepeneran kae sing benake sapa nek ra aku, Jajal. Nek ora pas kae sing ngepaske sapa nek ra aku, Jajal. Ngono kok ngilang-ilangke. Heeh. Ngono kok ngilang-ilangke. Iya, apa? Yo gek nembang ayo. Yo, Gubuk Asmara Gek dipun samere bawani. ayo. Dipun bawani nggih niki nggih. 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 Monggo Mbak Lintang. Nggih. Nggih. Heeh. Nyingkar nyingkur. Ayo meneh. Wiwitane nyingkar nyingkur. Ki Mas Gading rungokno suaraku. Ah, iya, coba. Ini ora rono karo Mbak Lintang. Heeh, tak rungokake. Ya. Ya. Tak rungokake. Ayu janan Mbak Ayu iki. Lingsam yen ke ngutan. Piye? Oh apik. Apik tenan Oh kok. apik tenan ya. Apik tenan Terima ngapusi. kasih lho. Sama-sama. Dulu kok saya kemu ayu ya Mas Gading ya. Aku nek dialem sampean ki. Yuk. Ki engko nek dialem meneh iso glundung. Oh nek ro Dik Lintang wae ngalem ya ampun bagusnya cantike. Ya ya no. Ora aku kon Cocok nunduk. kok aku soalnya. Lelampahan. Aku lek diguyu Bu Prasi seneng kok aku. Ampun guyu, Bu. Hati-hati lho, nek guyune kae iki sok malati lho. Guyune iki sok malati lho. Kan Alah, Hah? Jan. Piye? ora apa-apa, oh terus. Lah ya modele ngene iki kaya. Monggo Dik Lintang. Bareng. Heeh. Ben kompak ngono lho, ben kompak. Gelem bareng ora? Lo gelem bareng-bareng. Oleh. Oleh Bareng oleh, banget. ya. Boleh, heeh. Tresno tulus nadyan engko buk asmara. Nggih, monggo Mas. Yuk Gubuk Asmara. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.